Assalamualaikum lur. Iki aku nok nggone Desa Jatimulyo, Kecamatan Plumpang, Kabupaten Tuban, Jawa Timur lur. Monggo lur, sampeyan nek pengen ngerti omah-omahe wong daerah kene. Wong daerah Tuban, Kabupaten Tuban, sampeyan delok wae lur. Nah, iki balik Desa Jatimulyo ya iki lur. Jatimulyo iki melok Kecamatan Plumpang lur. Kabupaten Tuban. Iki nek teko nggone kota Tuban kuwi arah ngidul lur. Ngidul ya kira-kira 17 kilo 12 kiloan ngono lur. Sampai Tuban sampai 20 kilo dari tergantung nek alun-alun ya serak mono. Nah, iki sampean delok lur omah-omahe lur. Kene iki hitungane ya pedesaan lur. Pedesaan. Di omahe ngarepe ngono ya iso ombo-ombo. Beritane ya akeh. Iki aku awan lur, awan. Dia panas, manduk bunar ya. Gambare paling manduk bunar lur. Omahe ngombo-ombo lur ngene iki. Iki cara ana kota lur ya. Ngarepe nek di omah lur. Omah meneh iki. Omahe iki ya isih ana sing model lawas iki biyen. Ya sono sing model-model anyar. Bangunan anyar rata-rata ya wis model modern lur. Tembok kabeh nek lur. Kali kumbung iki murah nek kali pinggir gunung. Iki aku arah ngulon lur. Iki mlaku iki arah ngulon. Nah, sampean masih wae lur. Di sini iki omahe wong Kecamatan Plumpang, tepatnya Desa Jatimulyo lur. Iki akeh lur iki lur. Dawa. Bisa ana sawah-sawahe lur asline lur. Iki wis ana dadahe kosong lur wong digawe omah. Iki paling 5 tahun kas paling ya wis tetep omah lur. Iki omah wae anyar-anyar lur. Bangunan anyar-anyar. Rata-rata iki bangunan lawas wis jarang lur ngene. Di bangun anyar. Wis tembok kabeh lur api-api, kok megah api. Ya awan lur, dadi cara wong ngono ora patek akeh. Jane paling nek sore nek isu ngono yo janduman ngarep yo akeh lur. Ya awan iki do mergawe. Sono sing isih masak paling. Masih di rumah-rumah ya. Sama nek pengen ngerti, sama nek pengen gawe omah ya, gawe omah, pengen ngerti desain-desain, terus sama delok. Endi sing sampean pengin iki, nek sampean tiru. Sampean pengen roh tok ya ora apa-apa lho, piro. Omahe wong kono iki ngene, ngerti sampean pengalaman ya. Stok aja lali lho, videoku iki apik deloki. Kowe anggar video iki mesti beda lur, beda nggon. Nek beda nggon wis mesti beda omah. Modele ya wis beda-beda. Bisa sampeyan iso ngerti nggih ya. Omah iki akeh lho model omah. Wis ngono wae lur ya, aja lali di delok kabeh ya. Sampeyan nek urung subscribe di-subscribe lur. Komen tambah apik lur, komen. Wis ngono wae lur. Matur suwun lur ya. Wis, assalamualaikum.